Nah, lur iki ceritane dukawan iki tak kon man anu bule ben gak apa iki ben gak masak angin. Ben gak masak angin. Gak kepikiran ning akune iki melas nang akune kebenen. Permanen ya. Ya permanen. Makane iki aku karo mbakne langsung tak jak. Golek sate wis tuku ati to. Mbak atine nek, Mbak. Enten. Niki diparingi ati Mbak ben iso ati-ati gitu lho. Padahal pucet iki lho. Iki hati-hati. Yo mangan ati duk ben iso hati-hati, ngono lho. Ini tadi aku karo ribut Mega Rembak Rinpo sendiri. Karen golek guli. Pripun? Tapi sate gak mireng. Apa-apa nggih? Gak apa-apa. Gak apa-apa bakul kok. Mlebu YouTube kok satene. Mlebu YouTube satene. Nah, aku yo sak kayak ati. Duk. Atine bakar kabeh. Nah. Turu malah HP disoteng. Masa dulure sapi. Kakak tak tekoki pas mirepe nyoteng apa asline. Nek perkira aku ya siji sing permasalahan iki aku kan arep marang ngene iki kan dalan ditutup kok. Dipalangi pring terus enek garis polisi. Tapi bapakno kepedhot. Yo kan nek ngene bakal sate aku takok. Mas akar nek omahe kuwi nggone Mbak Fitri. Iso to mlebu sate KL. Iso Mas, ya aku nrobos ta mlebu. Tapi mbok pedhot garis polisi. Yo ora medhot mlebos ngene metu iso. Sak montore. Yo. Kok sedeng kok montor go mlebos sih. Antare do kawan semedhot. Ora. Ora medhot. Ya paling kuwi lho paling wis sithik paling. Masuk. Ya jelas mulai kan kesoteng to wek kan apa mudun komentar kan cek nyoteng ngene to. Kuwi hati-hati kon manusate sing anu sing nggo ati, Dik. Pergo kowe lampu merah barang nek mbok syuting malah mbok terobos ngono ki malah. Takon ngamerakno aku kan terobos. Cek syuting lampu merah iki. Kan nang ngiri jalan terus to. Syuting lampu merah iki. Berarti selama 4 pelanggaran belum ada 3 bulan ya. Nek sing karo sing terakhir iki bung enek. Lho ora 3 kali anu kudu rong eneng telung sasi kuwi benet anu permanen. 99 hari. Kuwi. Ya satene ati kayak piring ya, Mbak. Ya lur dukawan iki tak kon man hati-hati ben hati-hati ya, Bu. Nang edit lho. Nang edit lho ben hati-hati. Iki gak tau edit, gak tau saring-saring kok. Kayak sembung langsung ber sembung ber sembung. Tapi rekomendasine nopek tadi kowe suruh gawe akun meneh. Ya gawe ya niki ya sakjane tapi menurutku pribadi lagi ya. Terus akun iki. Oh, kowe yakin nerusno kowe. Ya lur pokoke komen lur di bawah lur anu apa iki dukawan iki kudu piye ngono gawe akun meneh apa nerusno akune Mbak Yune. Tergantung anu penonton kok. Tergantung penonton. Gawe sarane piye? Gawe apa? Anu apa nerusno. Nek enggak saran Mas Nopi gawe neh gak apa-apa. Yo. Sarane Mas Nopek tadi suruh buat lagi aja gak nek ngerti ya nggih nek dadi iki langsung ku tak rekeninge kan kan nggih dhewe to ya sumur tapi ya lupa tangki wis iso kuwi ya padhae sing ikut dia wi yo nggih garek ngebono rekeninge to padhae kan gung pernah bayaran yo gung pernah bayaran gung pernah bayaran dadi pangan to sing kawis tau kena pelanggaran Ya urung teke. Teke wong edok ora anu. Lanjut aku. Tiket capek, Dik. Kecap. Rata kendur ora. Jere dukan njaluk brambang sing akeh gak njaluk, Dok. Enek kok. Mbak iki njaluk brambang e. Napa tak kurang? Ngono bisik-bisik ya. Pasang bisik-bisik jalur berambang. Kayak
mesti anu iki, Kak. Wis rencana komah iku gerobange akeh, ngono. Kon ngirisi dhewe, Mbak. Mbak anu. Nah, lho ceritane iki. Makan sate bar iki terus ngopine gede lento ya. Ngono lho, tunggu aku nak ngopi ning gede lento. Nah, kita makan dulu. Bagi jenengan-jenengan sing urung mangan ya ta mangan, kok cacinge mati. Engko malah tak karo-karuan kok. Ngono ya, Bud. Ya. Tunggu nak aku teko ning lento, Bos. Cekidot. Lah, lur aku teko nggone Hendri. Ngopi arep di sawah. Gitar pointer men to, Bang. Saya belajar di bawah. Jangan pegang gedrang, pegang gedrang, pegang. Oh, enak nol. Ini terus. Mena termasuk mena. Dengan aleh toh. Pun siapa we? We ini apa ini? Wi jenenge Inggris. Dudu W. Ini W. Kuncine W. Kunci W. Terus ngalih neh. Banyak ya lho. Kunci apa we? Iki mboten iki tok apale. Lah ya pi apa? DC. OC ya. Terus ini ki apa? Lapa ta elingmu apa elingmu? D. Oh D. D. G neng ono. Wis salah salah gue. Sembarang. Entah tak karmu nih, kok malah melorok kok tekek lo. Lama tu ramat tu gini di tempat. Sepi bos, masih sore, cek sepi. Cek nunggu kopi bareng aku pun dikek-kek no. Lah, di papak Mega, Ebima. Iya tuh anaknya kleru. Kleru, lah di papak Mega nih. Mas, aku garang tuku susu. Barusan dari anu bos tadi. Rumah Samson karo Mbak Rin. Yo bayi terus. Bima nusul. Omong iki kita bahasa anu FFF ora. Bisa. Enggak iso jek omong-omongan. Napa lagi? Dengar Mega, alon-alon lo rame lo. Rame lo. Adem-adem caruban kanggo helm no kok. Wis gowo. Adine nanti maju to. Gocan ga. Maju. Sik to bim. Jane montor akeh lo. Mantem kae. Oh, ya lewat ya lo. Alon jinggo ta eleme. Duwe wong ditabrak Mas. Lha wong mlaku kuwi kare terang. Lur cetane aku. Orang numpai lho. Ya kan numpai pembalap kae. Banter lho kuwi. Pembalap karung. Ora aku digandol nang kene yo ngono wedi aku tambahan. Malah wedi. Yo. Kene gurih aku ki ngono. Mau wedi aku. Numpake banter. Doyok lap TikTok kadek bendino. Endro berarti. Lah, kayak dikeroyok sopi terus bature Mama Gigi karo sapa wong dedok tok kae. Doyok wong dedok tok sing delok. Lucu. Aku jane kon-kon gawe TikTok. TikTok. Lah iya. Aku TikTokin duwe tapi aku ora tanggung piye-piye yo. Delok. Enggak tah nomong sing aktif-aktif lah. Ya, kegiatannya akeh. Kegiatan akeh ra ngurusi TikTok tok. Nolor. Iki jarang tak delok aku ya. Kegiatan kita ngelowon tok, Dik. Piye to, Dik? Aja ngetok-ngetok susah. Aja susah. Ojo lah. Duduk.
Wih, desa aku nanti kan. Jalan-jalan. Surahmat, bela Surahmat. Tak bela Surahmat, tak bela Surahmat. Oke lor, wis ngono ae. Aku tadi kerdilii Samson terus. Jadi bayi. Delok bayi. Jadi aku dhewe seru delok bayi. Soto mana opi aku? Yo lah. Delok sapa? Delok jadi bayi. Oh. Yo, bakal kan dekane bareng-bareng. Paling aku kene. Lah kan geser wis kesel dibanding. Terus iki mau terus ketemu kapan aku nek kebenet anu paten bos terus njak golek makan sate. Yo wis terus mampir ngene warunge Lento ngopi bareng-bareng bentar lagi aku mah pulang. Terus ngono wae salam asoy, salam simak kelas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.